Iki kepiye sih plon ning jikuk sih mosok aku ya padha wae ora tahu kok, Cuk. aku asline gak mudeng aku takok ya isin. Dari RT nang jero kene ana duwite. Lha iya iki ora lempitan, Dek. Lah kondisi kok nggo kertas kok sibuk ngono tadi lho. Ngene, Dut. Heh. Konggone Pak RT. terus aku takon iki bantuan iki lho. Ya terus Kok ora metu bantuane. Wong-wong wis do njikok ana doglong barang. Lah aku ora iso njikok kok ora ngerti carane. Iki duwe nek jero kene, Kang. Ngono iki wis urusane RT. Lah nek jero iki lek kepiye? Ana duwite. ATM iki kudune ke goreng bang ngono. Iya Pak RT wis ngomong ngono. Terus Lah iki diblusukno aku ora ngerti ring blusukno mosok bang ono blusukane ngenekan. kowe repot dadi wong dedel ngene iki lho kowe SDM rendah. Ngene lho, Kang. Wis ngene wae. Kowe iso, Dut. Tak jikokno kowe norpine iki ndiono kabeh. Oh, no. Tak jikokno lha iki sine pira? Iki 100, Dut. Rata-rata sing metu 900. Menawone gak ono ah nek 900 nawone. Iki bantuan pertama. Doglong barang tok 900. Doglong barine 100, Dut. Nek doglong iki bantuan kedua 900 yang pertama bisa gak ono. Kene bae tak jikon tak cekno. Ya ra daripada ke bilang kene rumah ilang mah repot ki kok. Ngono, Dut. Ya iso ah. Ini ku nguruse bareng ngenteni yo. Andri kowe kok di PK apa kok malah kok. Kowe nek percaya mbek aku tak urusno aku tak jikono. Iya tak ora apa-apa sing penting cair ya. Tapi ki urut di sini sini piro ya? Iya Ngerti ya, Dut. Pokoke Abang wong-wong iku 100 wong do muni, Dut. Biasa ngono gua omongan ngono gede-gede ngono. Pak ini sini botol 400 biasa nih bos. Sakane tak jikono. Ngono iki berarti pine diterus kene kabeh iki. Ya ya. Ya wis kok tak urusno aku ngono. wis nggawa iki. Ngono, Gawa, Dut. iki surat anu iki. Ya, surat pengantar. Surat pengantar. Wis enteni. Dadi ndi tak jikono. Iya ora ngomah. Jojo. Iya wis ah. Lagi daen pucuk ditiba ulan pun tiba. Aduh. Lagi daen gawe kok napa wong bodhone kok ngurusno dhuwitne. Lagi sing cair aku ora kowe-kowe iku. Ya iku kok tak storno piro ngono barang bicara mudeng ATM kok. Ngurusi enak aku bolak-balik sang ngono kuwi. Wis tak reng bang dhisik, duit.